dewek-dewek. Panganane turah akeh dewek-dewek kowe. Cewek-cewek kabeh wis. Yuk. Maning iki lho, urusane semuanya lho. Wah, nangkene apik nemen gambare. Aduh, berarti kudune nang jabal lho, mau lho gambare apik nemen iki lho nang jabal. Iya lho. Ah, payah. Lho, apik banget gambare. Kurang belum dikasih yang belum kasih. Oh, pol kenai. Balik ke Salim, aku tak nunggu kini pada Salim. Nang jabat kene wae lu benang lu. Engko lu. Oh, Salim sit. Salim. Terima kasih. Aja cium lu nek koncone lu ah. Nek cilik ora apa-apa, nek gedene padha ora entuk lu. Wah, ora katon lu, tambah ora katon lu. Kene lu ora katon lu ah. Nah, ning kene ora katon. Yo Salim. Bingung kok. Iya. Yuk, Salim. Warna ini jas ini, videonya. Terima kasih semuanya. Oh, malam ini, jat lulus. Alah, anaknya Melayu desit. Matur nuwun ya. Yo, monggo matur nuwun sekali. Yo, terima kasih nggih. Monggo. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Apa kae? Cari. Oh, kaos kaki. Lah kan dia apa kan, Mbak? Enggak nyuyun. Oh. Ya, Mbak. Yo, monggo matur nuwun lho, Mbak. Iya. Yo. Wah, nenang jaba apik nemen lho. Oh, anterin Tiara.
Oh, semene ora katon yo nis peteng banget iki. Engko Maria kecewa maning kok. Oh, ora katon blas semene. Iya. Lo karo Tiara dada terus wes tak tutup dada dadarine ya ah terus wes harus tak tutup iki video nih oke.